Tak kei sing halus apa piye? Isi. Ayo Tin. Nah. Iki tambah kaya medeni lek. Iki ora nyuwara, ora bengok-bengok langsung bres. Nek nyuara kaya kowe jaman dhisik lho, Lek. Kurang 5.000 ngono. April iki mbok ya masa lalu kuwi ditutup rapet-rapet to. Jarene ngono kuwi nggo kaca Ya benggala. kaca penggala benerane raut kudu ning publish diumumke ngono kuwi lho buat diri kita sendiri. Ya ben ngerti nek dhisik kaya ngono nek saiki dadi kaya ngene iki luar biasa ngono lho. Oh, perubahannya cukup signifikan luar biasa nek menungso gelem budidaya mesti ana hasile. Hasile ngono lho. Serem banget iki sinden iki. Lah ngapa ta aku ngrungokke. Kudune nek wong didandani kan kanton jernih sumunar ya. Lah kok malah blereng. Ngrungokke jenengan lho biyen ki dadi apa to jane? Hah? Wis Biyen rasa diperpanjang to, Mbak. Wis kabeh ngerti sejarahku, aku dhisik tetek wis sunah. Lah aku ora ngerti tenan lho nek jenengan sok tetek. Loh, nek aku tidak sapung kiri kok. Saya tidak pernah bukan berarti tidak menyesal, tapi memang dalan uripe kudu kaya ngono. Oh, nek tetek Hidup itu kan proses, hidup itu kan proses. Nggih. Masalah hasil itu hak mutlak Gusti Allah yang nentukan. Nggih. Podo-podo gaweane kadang hasilnya beda. Nggih. Tetek itu tidak selalu harus melulu negatif, enggak, tapi dari kehidupan di jalan itu ternyata oh aku tak cukup pengalaman nih. Pengalamane piye? Ya pengalaman ternyata hidup di jalan itu keakrabannya luar biasa. Sosialnya luar biasa. Hanya mereka biasanya dalam memanage keuangan, memanage waktu kadang kalau salah. Jadi waktunya habis di jalan terus meninggalkan keluarga, meninggalkan orang tua. Itu yang tidak boleh kita tiru. Tapi nek keakrabannya luar biasa. Orang pernah curiga walaupun dia orang ngerti dodok sele asli ngendi. KTP mu ndi ki wong asli ngendi, ndak pernah tanya, tapi ra pernah dia ngrugeke koncone. Yang perlu diambil itu kehidupan di jalan. Sing eleke dalam memanage keuangan ki etuk sedina entek sedina. Ibaratnya es teh siji nggo wong pirang-pirang. Lah rokok siji dudut wong telu paribasane. Mie goreng siji dipangan wong papat wis biasa. Biasa tekne ora ndedet apa tekne kepiye? Bisa jadi ra ndedet. Kan mubeng rong entuk duit. Ini fakta Pak Senos. Kula niku ndelalah ngamen 3 dina. Wayahe pajak listrik. Kanca-kanca dong dina iki sakjroning 3 dina dhewe ngamen aja njuk bagian. Turane mangan kabeh diserahke Mbak Mimin nggo pajak listrik. Ndak listrike di pedot. Loh, sebegitunya mereka tidak hanya sekedar simpati tapi empati terhadap sesamanya luar biasa. Itu kita justru ora usah keliran itu hasilnya ngamen iki diklumpukke nggo aku kabeh. Oh, jenengan ngamen. Lah nek sing lemune ditinggal sopir truk ngapa? Anu ki mung kala mangsa. Nek butuh dong. Nek darurat. Memenuhi kebutuhan. Ora ana darurat kok njur nek darurat to. Lah ya butuh kok ya Mas wong wedok ki ora digerak. Saniki alhamdulillah wis dadi artis terkenal nggih. Dumumke. Nek wis ra dumumke luar biasa. Mendunia. Alhamdulillah nggih. Iya. Ya pro kontra ki biasa. Sak perangan ana sing moyo iki wajar ki justru malah memicu cambuk dhewe untuk maju ke depan. Iya, wis spiral nggih sakniki. Viral kok spiral. Kali mbok enggo. Ya, Katin genti nembang apa? Ya. Enten pamundutan mboten, Pak? Selama ini sepi. Berarti ini sepi. Sepi iki. Enggak ada pemasukan ya? Selama ini spiral Mbak. Enggak ada pemasukan dengkulmu melocot kuwi. Anggepe pamundutan lagu iki tak amplep dhewe wong kuwi. Nih, maksudnya nggih kula lho. Kayak maksudnya tak jumke kanca-kanca kon. Enggak ada pemasukan, enggak ada pemasukan. Biasanya saat ini wis apian nih. Sapa? Apiane piye to, Mbak? Nek ana wong njaluk lagu wis dikekke sindene. Alhamdulillah. Lah dhisik apa ora ngono piye? Dhisik Pak Sino ki Mbak Oke dhisik pertama kenal langsung buat Mbak Mimin nyoh ngono lho Pak Sino. Oh, sadurunge jenengan melu ki dimplep dhewe kok. Wih, mosok Pak Sino kaya ngono to, Mbak? Lah ngene saiki saya tua saya sadar. Oh ya wis. Mosok dhisik kaya ngono aku enggak habis pikir lho. Biyen kan ya kebutuhane isih akeh. Saniki? Saiki ya saya akeh ndale wis diparingi rezeki ya wis cukup kok wis rasa ndak tak perlu njukuki nggone sindene. Nggih, sakniki wis sadar wis apian tenan nih. Lho, nyawang aku lagi saiki. Lah wong lep apian ya lagi saiki ya. Wis kayak rasa cerewet kayak nembang. Nembang apa? Ayo sak karepmu ora ana penjalukan kok. Arep nembang arep salto sak karepmu. Bagian salto, Mbak.
Mimin wae. Iya. Tembange apa? Nggih. Apa? Cendol dawet. Cendol dawet ki nggon liwong e. Napa, Pak? Liwong. Ya manut sakarmu. Iya. Liwong. Liwong sakniki, Pak. Oke, ora masalah. Nggih, liwong nggih. Dibawani sik. Sing apik engko lak, sing alusan diaturke liwunge engko diaturke dadi penonton saiki iki ora mung mligi piyai seneng wayang ning teka ndene penonton wayang saking akeh kene iki ana sing rawuh mung kepengin nonton limbukan tok ya ana. Ana sing ngersake lakon nonton lakon nganti paripurna ya ana. Ana sing ngrawuhi Mbak Mimin, Mbak Apri ya ora sithik ya pirang-pirang. Iya. Dadi ya kudu iso ngladeni. Ngono ya, Mak. Ana sing seneng liwung, ana sing seneng uler kambang. Dadi digabung dadi uler liwung. Ya ana. Uler liwung ndeke Mbak Mimin ki. Uler liwung. Lah kowe iki ya elek cangkeme. Lah napa ta? Ngene Mbak Mimin iki udu uler. Lah napa? Entrong. Saya gur gedek. Diler dikidul. Lantung kira gedek tur ngalor. Entrong ki nek dicekel nek diler dikidul terus dase mak ting ting ting. Pojok iso ting ting. Ya kala-kala. Ya, bawani sik. Tak tunggu Sinden halte. Nah, lah Sakit halte niku. Wingi men tak tunggu. ya liyane kuwi ya iso. Ya coba. Liyane napa? sinden halte. Nek dikirimi pulsa lagi gak balesi, dadi mung nunggu kiriman, ora gelem usaha. Ayo apa? Rina saya kan. Bener ku ya. Ngapa? Sinden gerantes. Apa-apa dirasa. Karasa saya karasa. Kayak rasa sanggup bawa langsung limong wae ya. Ya piye? Bapak. Alusan ya diaturke pini 10 ya mirsani kok. Dalangnya cerewet wae. Amula ajar bawa liyane. Anggerane wing tak tunggu. Lah, Mbok kok ning halte kae dingak. Lah ya wong nek tak tunggu ora teko-teko ya Lah mane kuwi piye. nek nawe Rino saya karasa. liyane lho. Apa? Sik tak mikir sik ya. Sirahe gedhe ora nggo mikir. Bapak pocong, cangkemmu marep manduwur. Cangkemmu kuwi. Tapi ta. Wong tembang kok nglarani ati. Aku nek ditembangke adu arep ono ajar nembang guru ro murid. Ayo nembang. Nggih, Pak. Bapak pocong, cangkemmu guru cangkemmu kuwi. Mas dadi padu. Sida ora? Sida. Apa ya? Aku lali ya, aku jane duwe ning lali. Akhirnya digedhok dase sih piye? Nang kelingan. Kok ora metu-metu? Hah? Tatin. Ya Maksudnya Allah. tangan pikiran Ya kita. Allah Tatin, ya Allah. Ngapa sih? Sekarang imajinasi orang ki maneka warna dengan Aki kata-kata imajinasi tersebut. Aku nggak mau seperti itu. Jenengan sing Aku mau saru. berimajinasi mending melakukan aku kok. Horor tenan. Aku kok lali tenan ya. Aja turu. Mesti kepiye ya? Taman Sari yo ngidul kono ora nang kene. Kene Cipram kok. Ayo. Was meh wanci. Jam. Piye to iki dalange njaluk kok. Terus ya. Lingsir. Surup. Waduh, sedih banget. Beto iki sidara. Sida terus ora apa-apa. Iki paudu. Oh, kuwi wae, kuwi wis kuwi wae. Wis penak iki. Heeh, wis. Eh, Oh, kuwi lah kurang ajar to. Karo Pak Dalang. Hei. Kaya nyeluk kernet lho kuwi. lah ngera krungu nek ra dingonoke. Merah. Iki wis sampe biasane. Yo. Ya nak. Si Jaka lelatan
Joko Tebon. Kok nek aku kelangan ngeng lho. Engko tak menerke. Nendra. Hati-hati ya ya. Gemlendang ijeneng amben. Oh si Joko klekarane ngamben. Iki ngandake jenengan kuwi lho. Terus Mbok anu saire diganti ngeluk boyok ngono ae ya klekarane ngamben. Ya ora Ngeluk pas. boyok ngono malah karwane ya langsung dadak dikalang-kalang. Dadi bawane bawa Joko ngeluk boyok. terus Iki serana sing Joko ya. Banget ganira nalangsa kaya den pinilala kok nganggo Pinokio barang. ya kan nek salah dadi Bini lolo kok Pinokio. pinilala Terus wong tininggal wah sedih banget iki. mbok meneng to Engko aku menang kowe bingung. Papa piye Jane kowe nek iki gelem merasakan tenan iso nangis lho. Iki tembang iki nek karo nangis apik banget wong tininggal bapa biyung. Bapakmu isih ya? Lali aku. nek biyengku wis ra ono Heeh, kudu iso grantes banget. Cantonono lek nek karo nangis ki piye kae? Nah, Dadi aku nganggo coba. rasa. Ah. Nganggo rasa. Cakepane piye, Nok? sing kare dhewe Heeh. susah dadi Joko lolo Lolo. ayo lolo lah piye saya pindah saya budek pindah susah dadi Nangis. Terus Lah pisan ngono ae aja ngono kayak pisan. wong nafas ya Si pisan tok. Susah dadi Joko lolo. Kok ora nangis? Maksudnya aku kudu nangis nih apa ya ning kene iki nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Enoki kudu nangis ngono kae. wah aku nek karo metu luwe apik banget tok. Loh, umbel kuwi metu kabeh. Apa penae? Dadi karo piye susah jadi. Apa penae ben metu lho diculek sik ae. Ayo Mbak Tati. Rampung rampung Pun. wis Loh. wis rampung Wah. lah piye Ora Bareng bareng. iki rampung meneng wae. Iya. Soale nek rampung ki omong wis. Lah ya wis dadi nek rampung ki bareng ngono lho Mbak, dadi padha-padha. lah kan ganggu dadi ra krasa kae